Petro. Kancamu, Petro. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung karo kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta, Tru. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kuda modar iki tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari udu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko rak dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Kayak serial TV lah. Sama itu. Petro, Nun. kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak. Bapak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku naro asih. Asih Prana. Marse po asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula.
Pedro, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk rata, saya merata nanging padha padha. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek menang sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mau dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gelut kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo.